sholli ala Muhammad. Hadirin rahimakumullah. Jadi ini lagu yang diviralkan di menjelani bon ning mungkinlah mungkin menjelani bon supaya ini mungkinlah kusidan bisa kemauan para ustaz-ustaz para ulama mungkin rahabat sudah lagi sehat dan mereka berdoa. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Alamat yang soleh soleha sabat dari mukmin ini meniko kantian lisani joko lisani ngomong sama mau kutunan sang hati sebabnya lo sholat sergepo ibadah rajinal katus nopo kemauan. Ada 6 sifat yang bisa menjadi penggugur pahala. Ini kudu ngati-ngati. Arep mempong ibadah kaya nopo kemawon ternyata besok nalikane sowan dateng ngene ngersani pun Gusti Allah tenang teh ra bakal tak kandha Gusti. Ibadah kula niku janjane sregep tapi ganjaran kula kok kandha mboten enten babar blas niki nak tenopo ya Allah. Di mana pahalaku ya Allah? Ternyata ada 6 sifat sing dilakoni nalikane urip tenan dunya. Napa 6 sifat niku? 1. Ora iso njogo lisan. Suka membuka keburukan orang lain lupa dengan keburukan sendiri. Sing nomor loro hubbu dunia, terlalu cinta dunia. Yang ketiga panjang angan-angan. Arepe dhuwur tapi males. Sing nomor 4 nggih menika kurangnya rasa malu. Sing nomor 5 keras hati nek diomongi dalblak mlebu kuping tengen metu kuping iki kok dikandani apik iki lha ngene dicari angel ra karuan. Sing nomor 6 nggih menika zalim. Ini 6 sifat sing iso mbudake ganjaran. Nek muga-muga santri putra putri siswa siswi MDS Madrasah Aliyah Ma'arif Pondok Pesantren Al Mukarram niki sedaya dados ana ingkang sholeh sholehah ilmu ning manfaat dadi putra sing akhlakul karimah. Amin Allahumma amin. Muga-muga duweni sifat kaya dene pendowo lima. Ning wayang niku ra enten pendowo enten bola kurawa. Iki napa mboten? Bola kurawa niku bola kurawa kurang pas po. Pas bocor, itu dalam sani Duryudono, Dursosono, Durmo Ganti, Durmo Kolasa itu aku bolo di bolo diwo, bolo diwo berarti aku diwo berarti bongsoni bongsing A B si tadi perdowo li punto diwo merkudoro jamawan makulo lansa diwo jadi wong ape merkudoro sing momo poro ulama poro kia kiai si tadi kuro kama papa kilura samar, kilura gare, kilura pitro, kilura bago metu nih nalika nih goro goro nih kuro kawan guru nih kusur goro goro mbak kangen lo lagi tak suka cide kita mau kangen ketika nih konten soalnya dia jenengan nih kuah nih tani nopo terkenal nih goro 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 sang saya tahu rasa gerakan lintahmu medapi di sunyo tangan lumiang kandang nih Jawara brengan lir swarane madu pranto manung song sarit ning kembang kisah karuan purni mite ora apa lha Dia dalam lo ngaji dengan yang berita tarik bayangan tarik baji sukrot suwodo laman nopo niku putrani alih mantu nih malah ngisi nih nopo rogo maka ya aku tadi alih mbak kesi di teru alih nopo rogo nah aku malah marah nih dengan berita lo ngomong lo mandungi ngaji dengan yang berita lah sih dulu ngomong berita lo kus ikan moro nih nantar video jatuh ini sifat
Gak gue sih tentang ini kepercayaan. Pulau dateng ini berita berita. Kali belajar syukron suwodo. Lah putra nih Mbak Wondo, lah mantu nih Mbak Wondo. Mas Cahyo pun tadi kali Mbak Sukesi ini gue ngisi nih gue nih pon orang. Dia mau pelan-pelan kamu di sini ya sih. Oke. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi mugi-mugi siswa-siswi MTS Madrasah Aliyah pada pesantren Mekaron ini gak ada sifat mata kaya dene pendowo nih. Punten timo perkudulan janoko nak kula lan sadimo. Pendowo limo niki jan-jane minangka lambange rukun Islam. Pendowo limo niki nglambangake rukun Islam. Sing pertama Punten Dewa. Punten Dewa niku pancene kuat. Punten Dewa niku sekti tapi ra bakalan nomor itu duit nikah setir orang bakal melebur suatu nalikan ikilangan jamu sekali mau lo seti nih pun tadi waktu ini gue mergondumnya nih jamu sekali mau sodo jamu jimat kali mau usodo kali masya syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad dan Rasulullah lu niki sing duwe punto dewa jamu sekali moso dan niki nggih saged syahadat lah wong iku nek wis syahadat duwe apa sifat mate kaya dene punto dewa niki wong sadar wong jujur wong alim orangnya pemaaf orang gampang nek niku punto dewa wong urip yo ngono lisan ngomong sama wong kudu ngati ojo sampai gampang nesunan, jangan sampai mudah terpancing emosi, ojo gampangan nesu, lho dadi wong sing andhap asor, ojo dadi wong sing sombong, kudu dadi wong sing jujur, suka saling memaafkan kesalahan, khutil afwa wa mudhir afwa anil jahil. Jadilah orang yang pemaaf, suruhlah orang berbuat maaf, berpalinglah dari orang-orang yang bodoh. Lari-lari ke SMA, pada pesantren Al Mukarram kok dan dia bocah sing atine sembrono. Lisane sing apik, ngomong sak ngomong aja padha sembrono. Jangan jadi orang yang sombong. Kehidupan dunia itu terus berputar. Nuwun sewu, pola tingkah generasi zaman sekarang iku akeh padha sombong. Rumangsa pinter sithik gampang membuli orang lain, gini apa boleh. Gara-gara lisannya orang lain mengapunten sampai ada yang bunuh diri. Soalnya apa? Kekuatan perasaan orang itu masing-masing. Jangankan kok perasaan panganan itu sing dimakan bodoh tapi mlebu ning ngene iki lante wong rasane iso beda. Lah biji beda, sing siji ngomong enak, siji iso ngomong ae. Ora enak apa mau sing dipangan kok? Sifat mata manusia dikados ngoten niku, mulai jangan suka perendahkan orang lain, bocah MTS, Alia, pada pesantren Mukarram, bocah tadi, bocah sing sombong, jangan suka merendahkan membina orang lain, ojo ngece haram wong liyo hidup itu seperti roda yang terus berputar, menung sore ini ku yudah kena sombong, wong murid zaman saat ini kok sombong, ketinggalan zaman saya. Zaman ini Nabi Musa sing sombong kayak ditenggelamkan, tak bersisa, hanya tinggal nama, sing tentu korun. Gila pembeden, nah ini gue cerita pewayang, dan apa nih gue enten ini cerita rumien Raja Fir'aun tenggelam di laut merah tertelan badai. Semakin berat bertanggung jawab, mulai nalikan pikantur nikmat, manfaatkan dengan sebaikmu, mungkin hidup aja sombong, jangan suka meremehkan orang. Main ojo ngecek karo wong ora duwe, raja prarayan mati ora digawa, kebasa kurek mau mampir mobil, mono kuwi gawe sesepuh kae, dadi wong aja rumoksa bisa, dadi wong nek sing bisa rumoksa
sing bisa kebeci ane warna kuwi dawe simbah kedewe yang memaksa peras sepemat kuduwer tiwas ajar umur yang murek ora diatur yang numpak motor tak sepemat tumisar urek ono donya kudu suki tanda pasar yang numpak keca tak sepemat tu telak aja buyu rakak yang urek lagi kepena yang numpak adok tak sepemat tu bokong aja longgang longgang ibadah sebab menungsa di tengah dunia niku ora luput sama si jenenge salah lantu terus bismillahirrahmanirrahim wasari'u ila mafiratim min rabbikum wa jannah wa jannatin a'uduha samawatu wal'ar u'iddat lil muttaqin dan bersegeralah kamu melakukan amal kebaikan untuk mendapatkan ampunan dari Allah dan mendapatkan surga yang luasnya seluas langit dan bumi yang dipersiapkan bagi orang-orang yang bertakwa. Jadi perbanyak amal ibadah, ojo nganti ninggalake ibadah. Kuncine wong iku nek pengin selamat donya nganti akhirat, ojo nganti ninggalake ibadah. Ibadah iku wong loro menjalankan perintah menjauhi larangan. Wong Islam kok gelem lakoni perintah Allah, ngedhai larangane Allah, insyaallah selamat donya akhirat. Amin Allahumma. Amin Allahumma amin ya robbal amin ya robbal alamin. Dadi cimate pun tadi niku jamus kalimat syahadat. Lah nek wis maos kalimat syahadat niki kudu kalimat sada. Kalimat niku 5, sada niku 12. 5 tambah 12 jumlahe 17. Berarti sing wis kali mau sodo ya kudu gelem kali mau sodo nggih menika nglakoni salat mergo 17 niku jumlahe rakaat salat syah napa niku subuh loro dhuwur sekawan asar sekawan magrib 3 isa lah salat niki menawi teng ngene pun napa teng ngene pendowo niku gambarane perlu jenengan golek wayang sak kotak iso sing wujude ndingkruk niku rak nampung Werkudara. Werkudara niku kok gagah gedhe dhuwur jos tapi sirahe ndingkruk maksude napa dadi wong urip ning ngene alam donya niku dadi apa wae niku kudu tetep ndingkruk sujud manembah dhateng kersane Gusti karena dia dapat Allah semua makhluk itu sama innallaha la yadhurru ila suwarikum wa amwalikum walakin yadhurru ila qulubikum wa amwalikum Allah orangnya wong ayu ning gandeng e rupa sugih bondo dhuwuring 4 derajat tapi sing disalah kali Gusti Allah ati ingkang sae lan nglampahi amal kesaenan Werkudara niku gambarane wong salat lah kok ngaten mbak nggih Werkudara diarani Bronto Bronto Sino niki jeneng sing digawe jam sunan kali Jogo jenenge Bronto Sino setia dan juga kuat niki makane Bronto sih Bronto Sino niki wong salat wong niku nek wis asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah niki kudu iya kana kudu wa iya kana tapi menapa niku menunjukkan kesetiaan hanya kepada pula kami menyembah dan kepada pula kami memohon pertolongan kuat sing iso nglakoni salat niku masih kuat kuat karo godane gebyane dunya soalnya kebanyakan manusia di tanah alam dunya niki padha le tanah alam gebyane dunya ngurusi dunya lali urusan akhirane wis sapa nyambut gawe lali ora gelem ibadah ngantene sing ninggalne salat enten apa mboten subuh kesiangan duhur kerepotan asar di perjalanan maghrib kecapean isya ketiduran melek motor bukan langsung sholat tapi geraya-geraya malam golei buat terus kulino tepu HP lo ya Allah bukan yang delok jago ya aku orang sholat gak ada status ya Allah mudahkanlah segala urusan misalnya malaikat manusia tak tahu diri dan di wong Islam itu jadi gak lagi sholat sebabnya apa?
teko. Kuku niku lambange swarga. Kuku niku lambange swarga. Panca naka panca niku lima niku napa panca naka panca lima naka niku metu. Jan wong Jawa niku nek kon basa Jawa niku macam-macam iki napa boten. Niku niki niko naka. Iki maknane dhewe-dhewe. Niku dan niku. Niki dan niki. Niko niko. Nek noko niku metu. Basa Jawa iki maknane muak. Niki niku nok niko noko. Noko niku metu. Panca niku limo. Berarti aja sampe ninggalake surat limang metu yen kepengin su warga. Lah kok kuku gambarane swarga to, Mbak? Niki gambarane wong salat. Sebab wong salat niku mesti drijine maju nang arep to, kaya kuku. Kaya kukune arep dorong. Musola iki ora asyhadu anna ilaha illallah. Iki kuncine. Wis kok gak kok banter tapi gak sholat. Duwe omah swarga tapi ra iso ngoboni. Nang duwe kunci yo. Iki kuncine iki. Makane aja bangun ro. Nek pengen iso ngoboni kudu ngene. So? Sholat. Iki napa mboten? Sholat aja nganti ditinggal. Tapi yang namanya orang wong Islam kok ora sholat, yo jelas langsung dipai itu. Kalah lah belum sholat, rokok kowe lah. Ojo kowe kok ora ngarani ati. Jane wong sing jawab nang jowo ngono iku nak mulai sesuk tak sholat. Alhamdulillah. Lah nek saurane kan ora sholat, rokok kowe. Iki jawabane iki tara butuh pun rokok, lha ngene iki. Dengan aku kebuka sing ngurus sholat iku ndak padha gelem sholat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal. Ya rabbal alamin. Lah, perkudoro niku kan ora iso basa liya. Isane basane wong kothok. Kok karo sapa wae jenenge perkudoro niku ora iso basa karo kakange, mbok karo durane, mbok karo semar. Tapi sinten kok mboten saged basa alus. Perkudoro niku semarane di. Oh, kok aku dalem nanti ora iso. Cerita iso, tapi nek ora dilono ora iso. Oh, kakangku. Mboten saged. Nek kok nyindir yo titi-titi iso. Padahal si marah kelarat kuwi yo. Mboten Allah masya Allah Muhammad. Allah masya Allah Muhammad. Perkudoro niku ra iso basa. Basane mung sitok tok. Iki gambarane napa? Wong salat, jenenge salat ki bahasane yo mung sitok. Gawe basa Quran tok. Gitu mau Allah Akbar Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim itu aneh di tempat negara nanti bahasa ini sedih wajah ya ini nanti kan sholat orang iso mumpang ini pemuripin mulai ponorogo Allah kami ini pun asmani kursi Allah ingkang mohon dirahlah mohon kasih orang sang batal Allah mengusah aku berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasuh lagi Maha Pengasuh. Ayo puisi. Buat apa kan dimin Allah Akbar yuk. Isi diwaca yuk. Bahasa di Quran. Ini apa beda? Waktu itu kudutan kasumin di datang kersani kursi Allah. Itam ilah haifu makunta. Wati asyarakat kursi Allah. Ini kan diwaisi roh panggo. Panggonane wong urip nang alam donya iki pangapunten kudu sadar segala sesuatu yang kita miliki dan nikmati sedaya peparingi Allah Subhanahu wa taala menurut dadi manusa aja sampai orang lakoni salat nek pengen gayuh ridani swargane Gusti Allah niku yo gelem nyenengke Gusti Allah nek nyenengke Gusti Allah carane nglampahi napa sing dadi perintahe Gusti Allah salah sawijine iki menika nglampahi sholat manusia pancen butuh dunia tapi aja ninggal lagi akhirat karena dunia hanyalah sementara untuk memenuhi kebutuhan hidup tapi akhir tujuan tetap nek gak ninggoni swarga yo neraka kari kumantuk anggene ninggoni alam dunia memanfaatkan waktu kanggo gayuh ridani Gusti Gusti Allah wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun dan tidaklah kuciptakan jin dan manusia melainkan hanya untuk mengabdi kepadaku amukan tu ibadah datang Gusti datang kersani pun Gusti Allah kami lampahi
bisa sholat jam surat kali jogo niku nggih sampun ngimutaken Kanjeng Nabi nggih ngimutaken ya mali dunia kaka annaka ta'ishu abada wa mali akhirati kaka annaka tamutu abada. Bekerja untuk dunia ku seakan-akan kau hidup selamanya, beramal ke akhiratmu seakan-akan esok hari kau tiada. Nyambut gawe sira kaya kaya selawase ngamal sira kaya kaya mampu kali mati. Paling jeng sunan kali jaga tak mau seluku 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 kata bato ila ilu siro momenyam solo le oleh payut mudo seluku. Kami thank
iki lonjo lah Pak Lurah badhe kagungan kerja niku wong sak desa ditonjoki kabeh. Ibu jenengan nampi tonjolan saking Pak Lurah, hari-hari Pak Lurah kagungan kerja jenengan dugi napa mboten? Nyapa apa ta kok ditonjo ditampani kok umpamane jenengan mboten dugi rasane terus ngendi iki lho yo wong sing apa kok Pak Lurah iki nek nonjo masyarakat sak desa kuwi kepar duwe gawe prok. Lurah mungkin lho Pak Lurah iki berdinar nonjoki rakyate. Apa pengen bangkrut duwe lan nyalon iki dadi lurah kok karone bali kok. Ini teknik imam ini
apa yang ngimami cepat dulu ya kita kok tapi yang ngimami yang mau coba suratnya dua orang malah beli kecil nih kok kan ada orang kanyang kok gak suka yang ngelak mato orang itu kan kok ya Allah kok ini ya kok aku ibu sudah deh tinggal di arah kebiun berarti orang-orang tapi nyatanya saya pernah mati orang yang dia marah banget lah aku marah aku lah Allah mazuri Allah Muhammad lo aja sampe tinggal lagi so nah, ini gambaran nih perku perku doro bronto bronto sih nyapa apa bronto sih nanti ikutan sasumi di datang ke sana Allah gelom lakoni sholat soalnya tau di aku sih karo pendeta doro karo doro yuk di aku sih cermune nih boleh sego maksudnya apa? Menung sore karo gak yuk dari gosya Allah nih mesti aku sampe nih ake go gudani gini apa buatnya? Mantan preman lah ibadah teh awalnya tatoran kuping tinggi aku lebih mesin yakin si maiki mesti ini yang memandang sebelah mata mesti ini gini apa buatnya? Sopo mawak tatoran kuping tinggi dan kamu lebih mulai mesin cepat yang mati motor gerak-gerak di mesin anak ibadah kita itu sebaik-baiknya orang itu bukan orang yang tidak punya salah dan dosa. Min apa betul? Orang yang baik bukan yang tidak pernah melakukan kesalahan, tapi yang menyadari kesalahannya dan memperbaikinya. Cukup satu kali kehilangan bukan cukup satu kali. Jangan-jangan tertolong. Terus terus.